Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Kawula Raditya saking GKJ Karangdawa, Klasis Klaten Timur. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Setu Surya kaping 11 wulan Februari taun 2026 kanthi jejer Sira aja melik. Waosan kitab suci saking setunggal Para Raja selikur ayat setunggal dumugi 29, kitab Jabur bab kalih, Injil Markus bab 9 ayat 9 dumugi 13. Wondene pamaosing nat saking setunggal Para Raja selikur ayat kalih ingkang mekaten suraosipun. Sang Prabu Akab ngendika marang Nabot, kebon anggur ira iku caosana marang ingsun, arep sun dadekake kebon sayuran, sebab dumunung ing sak cedhake kedaton ingsun. Sira bakal sun paringi kebon anggur kang luwih becik tinimbang iku minangka gantine, utawa menawa sira luwih seneng, ingsun bakal maringi dhuwit marang sira sepira pangajine. Sira aja melik menika ingkang sinerat ing pangentasan kalih dosa ayat 17. Menika salah setunggaling angger-anggeripun Gusti ingkang kaparingaken dhateng umat lumantar Nabi Musa. Melik menika tegese duweni pepinginan kangge nguasani menapa ingkang dados darbeipun tiyang sanes. Inggih mekaten ingkang dados krentekipun Prabu Ahab dhateng kebonipun Nabot. Sinaosa Prabu Ahab sampun gadhahi bondo kathah, ugi kagungan siti ingkang wiyar. Ananging piyambakipun kepingin nguasani kebon anggur gadahan Nabot, salah setunggaling rakyatipun. Nabot boten purun nyade sitinipun amargi menika warisan saking leluhuripun. Bab menika nelaaken bilih Nabot menika kalebet tiyang ingkang ngurmati para leluhuripun lan netepi pranatanipun Gusti kangge njagi siti peparingipun Gusti. Kados ingkang sampun kadum nalika ing jamanipun Yosua. Saestu boten prayogi kekajenganipun Prabu Ahab ngantos Isabel garwanipun ngrancang bab ingkang nesta dhateng Nabot. Nabot dipun pitenah, dipun pejahi, lan sitinipun dipun rampas. Sipat melik menika pranyata nuwuhaken tumindak ingkang awon lan datengaken dosa. Mila menika umatipun Gusti tansah kaengetaken ampun ngantos melik dhateng barang darbeipun sesami. Kados pundi kita saged budidaya nebih saking sipat lan tumindak melik menika kanthi tansah nampi kawontenan ing gesang kita saha tansah caos syukur dumateng Gusti. Menapa ingkang kaparingaken dening Gusti kathah utawi sekedhik menika wujuding katresnanipun Gusti tumrap kita. Ing sisih sanes kita ugi perlu ngurmati sesami, kalebet ngajeni menapa ingkang dados hakipun saha sedaya barang darbeipun. Kanthi mekaten saged tansah waspada lan tinebihaken saking sipat melik. Amin. Monggo kita ndedonga. Gusti, kawula nyuwun pinaringan kasagetan anggen kawula sami mangertosi jumedulipun raos melik wonten ing gesang kawula, melik ing darbeipun liyan. Awit menika mangki dadosaken gesang kawula boten tentrem lan rahayu, saugi malah saged ngrisak sesambetanipun kawula kalian sederek kawula, lan ugi malah saged ngrisak sesambetan kawula dumateng paduka. Kawula nyuwun Sang Roh Suci mugi mitulungi anggen kawula saged ngucap syukur. Saestu Gusti, matur nuwun sedaya menika ingkang sami kawula uti tansah saged ngucap syukur.
Ing asmanipun Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Mekaten renungan Sabda winedhar ingkang sampun kawula aturaken. Mugi dadosaken berkah dumateng kita sedaya. Saged nglampahi gesang kanthi kebak kawilujengan. Gusti berkahi. Amin.